Thank you.
Thank you.
Thank you.
mendalong toto trap silahaniro cuma kena staniro kali staniro kali pisan yen ngendika makawe yo pronto ko makawe yo pronto ho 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 he ho Thank you.
Minatuga kanthi ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah matur suwun. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh kula dongaken mudah-mudahan sehat walafiat tinepina saking kutha Nirmala. Mudah-mudahan dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Winanto saking makmatan katur batin sedaya para tamu sedherek, mliginipun para sepuh pinisepuh, mliginipun panjenenganipun Bapak Lurah, sedaya para jajaran pemerintah desa Sambung Bangi kang dalu kalenggahan rawuh wonten madyanipun sono bagian. Dateng katelumpen dumateng sedaya para kaniman kadang-kadang kaniman para ustaz sabudi ingkang winanto saking karya satrengipun ngaturaken wijing dalu pinanggih kula sampun saking Arsega Music Sambursari ingkang wingking saking laladan Sragen Bumi Sukowati nggih wonten dalu kalenggahan sowan ngati antara wonten dalemipun ingkang kirmatan Bapak Sukirno Ibu Supartini. Pak Sukirno piyambakipun ingkang pundi nggih? Bapak Sukirno kula nuwun. Oh nggih, matur suwun Pak Sukirno, terima kasih inggawet undanganipun wonten ing dalu kalenggahan berkah ugi barokah. Mugi-mugi anggenipun panjenengan mugi tansah manggih yuwono, rahayu wilujeng ing samdikala. Dalu kalenggahan lajengaken anggenipun hanggelar sasana dasyakuran wali matul ketan. Dene nggih pun putra ingkang kinasih, adik Rendi Irawan mugi dados solareng kang soleh. Mikuno tumrap nusa bangsa agama mugi-mugi saged dados lare ingkang saged ngabekti dhateng tiyang sepaipun kalih amin Allahumma amin. Sagung para tamu wonten dalu kalenggahan lumantar Arseka kepareng sowannya Biantoro sinengguyung sekawan waranggana ingkang sampun pareng sumadhi wonten asanipun sagung para tamu menika sedaya saking laladan Bumi Sukowati Sragen nggih. Ingkang sepisan wonten diajeng Santi Prabu Tama kepareng aja meneng sawetawis sasono pepangguan lumantar Arsika Music Production. Mas itu. Ika ngokali tasih saking wewengkon Kabupaten Sragen wonten diajeng Dian Mahara. Dian Boba jadi. Boba apa Boba? Boba ya apa? Boba ya. Yang segar. Gede Mas. Iya iya iya. Ingkang salajengipun wonten diajeng Untari Japanese. Ayu langsing mening. Ingkang pekasan wonten diajeng Levi Berlia. Sinengoyong keluarga ageng saking Digi Audio Sound System Mbah Windy ugi matur suwun saking Sragen dipun abendaken kalian Rama Video Visual Multimedia dakatan lumayan saking 96 Lighting nggih matur suwun menambah keindahan suasana panggung kehormatan Ganden Stack Raging terima kasih matur suwun. Sebisa malih Bapak Sukirno, Ibu Supartini, matur suwun terima kasih. Para tamu, mugi lelenggan kanthi sukamati kanthi bekalih sinambi ingkang rawuh pasugatan dharan ingkang sampun nuwun katur. Sinambi midhangetaken langkung sukamanipun. Salam pamungkas saking Al Artis Arseka. Semoga, semoga, semoga.
terima kasih. 96 Melekek Matur Suwun. Kradenan dalamipun Bapak Sukirn dalu kalenggahan. Dek Santi, piye kabare, sehat? Amin. Sehat. Luar biasa. Muga-muga tinebena saka godhone mala ya, Dik. Panjang yoso panjang rezekinya, Dik. Ngaturke suka ing panglipur sawetawis bengi iki dawuh ingkang katampi dening panjenenganipun Bapak Sukirno Arseka sowan kasuwun gaingaken swasana bahagian. Ingkang dalu kalenggahan katon endah. Suasana di kediaman Bapak Sukirno termasuk panggung kehormatan di kesempatan malam hari ini nggih ngaten tinarbuka kanthi larasipun pelok nenem pun ngantuk dereng Pak dereng to Dik minggir kene sampun ngantuk dereng Pak pun sampun niki digarap gayeng napa saking sekedhik dadi apa kok sithik apa langsung gayeng kula nderek. Langsung gayeng? Langsung gayeng. Iya, aku ya seneng nih ini. Eh, matur suwun Pak Sukirno ning parandene penak ya ngudang Kang Putra ingkang katemben mawon dipun ketanaken. Ya kuwi de. Randy Irawan. Randy Irawan. Bocahe nang ngendi to iki? Ten pundi lho bocah niki? Dek Randy. Randy, halo. Oh, ten wingking, ambil bobok. Ya wis ra apa-apa. Dongake muga-muga ngendang mari, gitu. Yang tadi bocah sing kuat juga bocah sing gagah dedek gede dhuwur pitekso. Amin. Ya namo. Anakku sing bagus dhewe.
sekolah. Yen wis bisa nyambut gawe, kudu mlaku sabeneri. Tinar buku langgam ingkang jumpa kali kawontenan di Santi kepada katur mateng ngarsanipun sagung pertama semoga. Yeah.
jane pengen medun salaman karo Bapak Sukirno. Mau mlebu tapi... salaman blas kok. Tapi karena panggungnya tinggi ya. Engko salamane nek meh pas mulai ya. Nggih. Bakune matur suwun Pak Sukirno, terima kasih banget luar biasa. Ingat undanganipun wonten ing Dalukan Langgan didongake Pak Sukirno muga-muga sehat. Amin. Ya to muga-muga akeh duwike bareng duwe gawe saya sembulur ing reh rezekine. Amin. Ya, tutup pencahayu. Saiki wis. Iya lho. Luar biasa, sagung mertamu sindahan dinan buka langsung suka mengalibur spesial kagem Pak Sukirno nggih. Iya. Sing duwe omah Dik. Nggih. Bengiki tasakuran wali matul ketan Kang Putra Dik Rendi Irawan. Nggih. Dongakno piye? Mugi-mugi dados anak saleh. Saleh ta to? Saleh. Bocah sing ganteng. Iki wis genah nek ganteng iki. Nek jaman par juang jur kelingan anak lanang biyen tak obeh saiki ono ngendi
sekarang ono Sasmito sing tak tompo Cahayu. Sangga panjenenganipun Simbah. Kakak sinten? Kok iso kakak iki? Simbah. Simbah Kakung, Mbah. Ngadi Min. Oh, Mbah Min nggih matur suwun ngersakaken sapa. Sesuk-sesuk kita nek diatur iki digenahi sih. Lah kurung nganti rung teko lho wis rono yayine. Lah nek koyo kon ngene sih. Matur suwun Mbah Min, menika mangke ngersakaken lagunipun njeluk lagu Puyung Mas MC, aku garapane manut mbok garap seraginan yo etuk, mbok garap langgam yo etuk. Kakung nyuwun Puyung. Lah iya. Puyung. Bengi iki lagi Puyung Dek, Dek. Ya, di entekke Dek. Sekar bisa nyawang gunung desa bengiki perdana aku. Dian, iki sanggung gue siramu lho Dek. Terima suun, matur suun Mbah Kakung. Sehat panjang yuswa, berkah barokah. Amin. Iya Yan ya? Cepat menambah padahal momongan Mas Karmen. Mas Karmen glijing dalu nyanti to mau piyine. Dian Mahara ngono wis. Ngopo? Piye? Kok ngentekke? Kok ngentekke opo-opo lho aku Dian Mahara iki. Tiada banding dan juga tiada tanding. Lah iya, sing gedhe dhewe yo aku soalnya. Iya, iya, iya. Sajake Kakung Min kae kademen kok. Mbok mriki to kok. Kali goyang ngeten lenggah mboten nyedak. Nyedak-nyedak penyanyi mriki kersane tambah yuswa. Yalah. Ngendikane pun para sepo nek nyedak penyanyi tambah umur apa iya? Oh iya. Antine aku kok berlonget to ngene. Apa iya? Iya, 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 ala-ala wis tenang. Yo tenang, aku ki nek karo sampean tenang. Doh doh ko. Sumo. Lekanono. Yeah.
kene iki jenenge campur sari. Kawitan saka Gendhing, unggah kene ning langgam, unggah ke Sragenan kok terus dangdutan. Terus munggane opo? Dangdut. Kok tak kira munggah ning rock. Oh, yo munggah ning rock lho padake piye. Kakong ditunggu request e meleh nggih. Niki meh rampung nggih pun Kakong Min, mugi-mugi saged dipun midhangetaken sak keparengipun nggih. Kok menawi mengke nyuwun tambah lagu meleh monggo sanesipun. Boleh dan juga saged. Menika Bapak Lurah rawuh mboten dalem menika, Pak? Bapak Kepala Desa? Oh, dereng rawuh nggih, nembe perjalanan. Nah, biasanya nggih kula niku Pak Lurah, Pak Cari, terus Pak Bayan niku sedoyo nyanyi nggih. Oh, nggih. Ayo. Nek kene mbok. Nggih, mangke diatur. Ayo nyacung dawuh saka penjara Mas Kirno. Sinten-sinten ingkang tamu ingkang kepareng mangke kasuwun berkah saha pangestunipun. Tutupen, Dik Dian. Lho, biasane nek nggon aku kae sing nutupi. Ya nek nggon aku, nek nggon aku ora. Ngono ta usum ki yo saiki kok wong lanang-lanang kuwi ben bertanggung jawab. Biasane. Tanggung jawab lin padake. Ayo. Dodoku semua. Mbak Bindi. Oh, mantepnya kayak gini ya. Arseka Soneng Sambung Bangi sudah tiga kali. Diapit. Mbak Sardi tengah. Monggo Mbak Sardi. Tengah mriki, Mbak. Nah. Jenengan mriki tengah. Dian tengah. Udah kibo. Sipun pripun? Mantap. Cepet pokoknya. Iki malur yo wis. Dadi. Catatan sajroning ati. Audio Song Kejawen, terima kasih, matur nuwun.
duitnya Mas Santi. Terlalu guok, terlalu semangat. Semangat. Jadi, duit ora digagas gitu. Ya. Duit gak miris senen. Hati kok ya. Ya, semangat. Catatan sajroning ati. Terima kasih ya.